Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing denok diblong. Limbuk, ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren sawetara ora mung sak kemprangan ya, Nok. Iya. Nggih ngestokake dawuhmu, Mak. Kang angka sepisan awake dhewe ngaturake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Mangkono ya Mak. Kang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Iya. Moga tanpa nikmat peparing saka Gusti Allah, aku kang sarta kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara sing kaya mangkene gayenge, adicara bengi iki sing kaya mangkene regenge. Nggih ngestokake dawuh Mak. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Iki siji kelawan adat saben mangkono. Adicarane apa? Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan bersih dusun utawa sedekah bumi. Mangkono. Sing kagelar dening dusun Genjeng, Desa Genjeng, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Oh, mangkono ya Mak. Iya, ngestokake dawuhmu. Bengi iki untuk tahun 2026 awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur caos hiburan untuk seluruh para warga masyarakat ing Kukuban Desa Genjeng ya Mak. Pancen bener Nok. Heeh. Mula ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung aku kang minangka dadi wakile kanca-kanca. Heeh. Kang minangka dadi wakile rombongan. Ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Mangkono. Kunjuk marang sapa wae, Yung. Kunjuk nuwun inggih ingkang angka setunggal. Katur Bapak Kasun. Panjenengane ingkang winungku kinurmatan pepunden kula Bapak Yudi. Oh mangkono. Iya. Kang sarta ngaturake panuwun nuwun inggih untuk panitia. Oh ngono. Kang dipandhegani. Dening sekretaris panitia nuwun inggih punika Bapak Vendika. Oh mangkono. Sumrambahe sedaya panitia ya Mak. Lan uga ora lali ngaturake panuwun untuk seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Kukuban Desa Genjeng, wabil khusus dusun Genjeng. Oh ngono. Yang sudah memberikan kepercayaan kanggo awake dhewe sak kanca. Iya, ngluthek ya Mak. Piye? Ngluthek wingi bubar saka macanan urung suwe winginane. Ayo, bubar saka macanan iki geser. Lah iya. Geser ana ing Genjeng. Lah iya, Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah tambah dulur. Iya, awake dhewe sak kanca tambah dulur karo warga masyarakat ing laladan Genjeng. Lah iya, fa insyaallah tetembungane tambah dulur tambah rejeki. Lah iya, wong ya manut pengendikane para sarjana ingkang sujaning budi, sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, nyambung tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke kang dadi rezekine, fa insyaallah bakal didawake sing dadi umure. Amin amin ya rabbal alamin. Iki dadi awake dhewe sak rombongan lagi sepisan jiki sowan nyang Genjeng. Lagek pisanan iki Nyok. Perdana. Lah yo. Nek nang macanan wis marambah makaping-kaping. Lah yo. Nek nang Genjeng yo lagi perdana pisan iki. Oh ngono. Senajan mung lagi sepisan iki nanging tidak mengurangi antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat ing laladan dusun Genjeng, Desa Genjeng. Oh
mangkono ya Mak. Ora mengurangi semangat antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Genjeng, desa Genjeng, kecamatan Lojaret, Kadipaten Nganjuk. Pancen kapara nyata. Wis pokoke bengi iki meriah banget no. Lah ya, sowan komplit iki jar nyatane ya dusun Genjeng saka pengendikane Bapak Kasun, awake dhewe ngestu padha nampa dawuh saka Bapak Kasun. Iki sowan komplit. Lah ya, paket komplit no. Oh, paket komplit. Lah ya, Jadi iki wayang gamelan sound system lighting panggung lah ya sak layare komplit paket komplit lah ya sak live streaminge lah ya paket paket komplit lah ya iya Mak ya ngestokake dawuh luar biasa no semangate para warga masyarakat wiwit kanca-kanca munggah panggung wiwit sore wis kebak tumplek-blek dadi siji nyang Genjeng ngono dadi iki sing kepareng rawuh ora mung penonton Genjeng ora mung para warga masyarakat Genjeng iya nanging iki penonton sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit lah ya sak jabane Genjeng uga padha rawuh. Ngono dicaosi hiburan kok. Oh ya, antusiase luar biasa, apresiasine panitia luar biasa. Ayo, wabil khusus semangate para ibu-ibu patut diacungi jempol. Ngono ibu-ibu kang sarta emak-emak. Oh iya. Kuwi ora kalah karo sing nom-nom lho ora kalah karo sing nom-nom kok no. Ngono ya Mak ora kalah nalikane aku lungguh nyang kursi undangan awor kelawan Bapak Kasun dan sedaya panitia kuwi ora leren ora kendhat para ibu-ibu anggone para emak-emak anggone njaluk foto nyang awake dhewe ibu-ibu emak-emak sing njaluk foto utamane ya kuwi no fane awake dhewe penggemare Astabrata ki mayoritas emak-emak utawa ibu-ibu. Anggone njaluk foto payah jayan no. Iya. Nganti susune turut lengenku lah ya. Ya ngono ya ora dijarak lho, ora sengaja kok ngono ya. Nek enom ngono ta wis sepuh-sepuh lah ya. Lah iya iya ya Mak iya mula awake dhewe ngaturke panuwun trenyuh no awake dhewe trenyuh iso sowan nang Genjeng kene senadyan lagi sepisan ning awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata anggone nyugata para panitia kang sarta keluarga besar ning Genjeng direngkuh kadidene keluargane dhewe alhamdulillah wa syukurillah ana tetembungan wong liya manjing dadi sedulur ya wong liya manjing dadi sedulur iya ya Mak iya trenyuh senadyan lagi perdana pisan jiki sowan ning hebat luar biasa apresiasi kang sarta antusiase warga masyarakat Genjeng trenyuh hatimu trenyuh saking trenyuhku jane umpama urung dilunasi tak balekne separo ana bayarane lah ya ning gandeng wis lunas ya wis ora iso dijaluk neh oh iya iya Mak ya ora apa-apa mau aku wis ya ngobrol karo Bapak Kasun kang sarta para panitia fa insyaallah tahun ngarep iso dibaleni meneh lah iya tahun ngarep digawe sing luwih meriah meneh digawe sing luwih apik meneh dadi pendak tahun kudu ana peningkatan ngono watone warga masyarakat angger dijaluki urunan aja angel-angel iya ya Mak ora nek ora angel-angel terus ki meng ana sisane kas to lah iya sisane kas nggo tahun ngarep nggo tambah iya pokoknya digawe sing luwih meriah lah iya pokoknya targete tiap tahun kudu ana peningkatan kuwi jenenge
visioner. Lah ya, ya mak ya ngestokake dawuh. Ora bisa matur akeh-akeh no, anakku limbuk ya. Sing baku awake dhewe aku Kang Sarta kowe sak kanca njurung pandonga. Oh ngono ya mak. Njurung pandonga iki puncak adicara bersih dusun genjeng utawa sedekah bumi. Lah ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kang mapan ana ing dusun genjeng. Sarampunge wayangan sak pungkurku tekan kene. Muga-muga dusun genjeng sumrambahe sak desa genjeng kabeh. Pinaring ana dadi dusun, dadi desa. Sing baldatun thayyibatun warupun gofur gemah ripah lojinawi kertata-tata raharja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Amin Allahumma. Amin. Allahumma. Amin, amin, luar biasa kekompakannya. Allahumma sholli wa sallim Allah. Tapi